C'è la valigia, no? Faccio la roba. Perché vuoi? Ma io qua mi chiedo. Ah! La roba, la spada, la roba, la roba. Oh, io sei... Sei io? Io. Il piano è già niente. Ho un roba tua. E chi sti se mi ha dato? Ma non è tu, come io? Io guardo. Oh, oh. 10장짜리는 발색 분들. 요나. 자. 어. 빠르 거 봐. 오케이. 시야. 내가 봐라. 난 새우 봐. 진짜 좋아. 저거 봐. 안 하는 거 수해. 어. 오케이. 봐. 눈에 봐. 오케이. 에? 신도 해 봐. 시야. 시야. 눈에 봐. 에? 수 빠다 와이. 사 빠라 실로. 바로 bawa sholat di tadi, boy. Alah, menurut gue pendol gitu tuh sama lo. Wes, gendang, enggak. Enggak. Malah do padu, wak. Bantak jumlah kayak becak aja, enggak. Di mana, Pera? Ora, Sul. Weh, mana ya, Pera, Bu Bambang? Mau gue do Facebook kan, wak, ya, radong. Apa, Gek? Kayak apa, Pera, Pera? Mbah ya kon ngerja ke LKS 88. Wah, males tenan aku. Kon aku wis garap to foto kirim ke WhatsApp ayo, Kit. Nah, bener wi, Kit. Yo, engko tak foto ke, tak kirim ke nang grup ya. Oh. Sabar no. Wah, parah sekali. Mbok kok? Oh, apa kamu? Oh, boy. Oh, boy. Eh, nang bagi kok, boy. Kayak jalan nek itu. Oh, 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 mau bener ki. Delokan lho. Wes masa kok gondes adine saya neh kincil nyanyaan ayo pak yo pak delokne mau masa blote ngiri kok beloke nganan gaul tenan sapa ge mau ge jenengi ge ge ngopo ana umur iki sing dhewe pagu tenan ambo ora dong e gak jawabane sama karo mbokne karo bapakne mah ngono kae mah raine ambyar yo ayo. Jenenge iki ora pindah saka Ngawi. Ngawi. Apa wi? Sayuran iki jojo apa? Mbok ah sok ngerti. Aja aku ngerti yo. Ngerti saka ndi wi? Epo. Ila, kowe mato se. Ana epo tahu. Lah bebu ora iso ora to. Ayo. Iya. Iya, mesti aku. Apa to kok do padu tak goneng omah Pak Polisi lho. Oh, iki lho, Pak. Apa? Do. Kaya ya ya. Oh. Aku akan lagi kowe. Kaya kuwi. Wis. Ono kae lho. Omahe Pak Polisi. Tak goning rono wae piye apa piye? Pak iki lho, Pak, do padu terus lho, Pak. Sing parah iki udo, Pak. Lah bener ra iso pikem. Padha rombokne. Pak, aku yang kenal marai kowe. Oh, kuwi. Wis. Malah dhewe mandek. Tak goning Pak Polisi tenan kok iki kok. Wes. Woi, iki nang kepiye dong rasane ican nyerane kaya piye? Iki ndelok ndelok mati. Dolane. Iki ada ngomongke hari ibu barang iki ngopo ya rame. Emang hari ibu iki kapan ya, Gun? Lambo. Saiki iki hari ibu. Instagram kan lo rame. Makanya dalam Facebookan wae desa. Lambo ben to seneng karo Facebookan. Gun, emang iki ngopo enak hari ibu? Ya aku dunia kayak dewe ki ngomong kayak nang ibak dewe kayak kaya sih diajarin naik kelas kae. Wah mau aku harus tahu tau nu iget tapi buku main mana baik kae mah bengak bunga dewa lo gara-gara nonton sinetron apa sih marah emang aku lo kok sakit lagi git emangnya aku tuh nunggu isin orang sul oh oh tapi aku diajarin boh eh makanya isin. Suara sama lu malu suara lo. Ayo, nang. Nang. Ya aku dulu lagi ngono nang. Ben biar dewe ki seneng. Aku juga itu duit. Baru gue sama apa? Sama PS-an. Nah. Oh, ya bener. Beda-bedaan, Bayu. Yo. Sopo segawe hari ibu. Sopo, Pak? Sopo. Ayo, sopo. Takoni malah balik pakon. Itu ki. Ora, Pak. Ora, aku, Pak. Nyerah, Pak. Nyerah, aku, Pak. Gue udah apa-apa nyerah, Sul. Pak, ngerti, Pak. Ayo, sama Git. Pak, lek karno tuh, Pak. Ayo, tutu.
Mungkin kau mesti bari salah. Udah ngerti nih, udah ngerti nih. Budak Kartini itu, Pak. Itu tuh. Resep, apa, Pak? Wes, udah ngerti? Orang, Pak. Sehingga we hari ibu kuwi cah Amerika. Wah, cah Amerika sopo tuh, Pak? Sembuh mah cah Amerika. Mah, malah. Tuh, lak tenan tuh. Andalane me cah Amerika, Pak, we. Ngapopo cah Amerika, apa-apa cah Amerika. Tukang beca yang datang kerja Amerika, Pak. Amerika yang pinter-pinter, ya. Ayo, pinter lah, kok saya beca. Kuatnya lo bawa sampah, iya. Kata udah cari Kartina bawa sampah, woy. Mas, lu, weh. Lo Kartina Radongan. Kalian kini, nanti. Kartina Radongan. Ora ribut to. Pak Wei ra dongan apa, Pak? Masalahe do padu terus kok. Ngomong lho. Lah iya, padu terus kok. Iki diwangi. Nang, diwangi. Iki. Wah. Ki suwe-suwe becak remuk, Pak. Wah. Loro tendang apa? Heh. Kok iki ngewangi? Mulane do ora padu. Wes gak do munggah. Wah, jomblangnya itu! Git, rumahmu kan mau cedak gue, toh? Oh. Melaku baik, oleh ya? Oh, ya, wes. Ya? Saya ya, sun ya, Pak? Ya, ya, oh. Aja lari, Pak, Pak, ya? Ya. Wes, gitu, sabar, ya, Nek, dong. Munggah, munggah. Oh, Pak, Pak. Mulakno dari Dua Padu. Pak, Pak, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue sangat hari itu ya, Bu. Iya. Makasih ya. Iya. Kamu masuk saya ya, Ibu tak lu. Iya. Monggo, Bu. Monggo, Pak. Wih, penak tadi segitu. Si Buna apaan rako ibuku. Muncan, lo. Ayo, aku. Megayu enak, langsung ini. Wih, Wih, cah loro ini apa ya dong, nengan terus sih. Mah, kok wong ngampet ngising. Dosol, dalam itu tak antar di bangun nangis, ngandak ibu ini. Omah apa ya, anak anu ini? Wajah, kuy. Mau kue, sedih-sedih anak itu ketina. Apa yang ngalik kan bos? Apa? Sol, Sol. Tak ketak lu, sesuai. Orang marah-marah kancone to. Lah, apa Pak? Karo sinetronnya ditonton ibu kue, mah apa iki? Kimo sajane tak video apik ya, Pak ya. Oh, video mbahmu iki. Seneng kok nek kancamu do klik. Wah, seneng Pak apik ya, Pak. Tak video emo iki. Tak leboke YouTube. Wah, padune ora. Sul. Oh, Pak. Marah-marahi. Oh, ya, Pak. Heh. Apa? Sesuk iprei to. Ayo, oh kok malah ngandani yo. Ayo, engko bunyi opo es gelem ora. Gelem banget. Nah, aku duitmu. Oh. Yo bar gue. Apa? Nang rumahmu? Oh. Nan? Iya. Tapi sik golek PS-e kowe. Ayo PS piro? 3. Opo? Oh ya. Yo ora. TV barane kok golek PS 3. TV cilik. Wah, wes saiki kece aku. TV ku anyar yo. Oh. Gede. Gede lho aku gede aku. Ya nganu wae. Engko aku nang omahmu bengi. Heeh. Omah mamaku sik to. Heeh. Jupuk duit. Iki nyo PS. Yo. Ya aku nang omahmu. Iki dijak ra. Ora sah. Oh yo. Ka ora ora kuwi. Yo ora apa-apa. Iki ya jare ali gara PR ta. Wah, PR iki wae digarapke sikil. Ayo apa-apa. Biar pinter digarapke wong. Wah, aku wis sap tekan kok iki. Durasi do antilan-antilan kok iki. Udah tekan toh, wes gue gak nyepake panganan gue, aku ngombengi. Yo, tak rasa nyepak lu, keh. Gak entek lu panganan gue. Weh, aku dusnya kok keh. Wes, suan ya, Pak? Yo. Durasi doa antilan-antilan, woy. Ah, ora. Sul. Durasi doa antilan-antilan, tenang. Sul, sul. Woy, yo. Sul. Sul, ya, Pak. Yo. Yud. Kenapa? Pindah dulu, woy. Siapa? Alah. Wah, bisa nih. Alah, deh. Oh, foto yo.
tasmu bisa nih. Anak gue alamu yang gede. Ayo aja lo tasmu. Alamu gede. Wes, wes. Becak ya cukup. Waduh, menang lo. Wih, menang lo, Iwan. Bawa rato ya. Halo? Oh iya, Ma. Ya, itu semuanya tekanan, Ma. Oh iya, iya. Ini dindal nih, waleng konong kok. Apa yang nanya, Rob, ya? Pantes, Pak. Bet mau ngomongan Instagram. Instagram apa, toh? Walah, Pak, Pak. Woy, gede gerak tuh, woy. Orang artis Instagram, oh, Pak. Murah? Terus lah, kira-kira. Lagi, kira-kira ngepas foto atau video lah, Pak. Walah. Ngerti dah? Orang. Astaga. Kalau Pak, lagi ngomong Amerika. Oh, walah. Ke Amerika. Nah, bahasa Amerika ngerti. Padahal nggak hari ibu soalnya. Nah, iya. Pinter-pinter ke Amerika lagi. Sih. Gue sekali, Pak. Emang ngomong aku setekan, no. Tuh! Ayo coba ngene lho, Pak. Iya. Pak. Aku tekuh. Apa? Aku tekuh sampe koyo ngene iki. HP ku ora wis duwe HP to. Aku lu jalone ra HP telo giga. Melu ajar. Wah, mangguran telo giga barang lu. Eh, sedulur sih malah, Cak. Eh, iki larang. Alah, kese. Iya, iya iki lho. Apa? Aku drone lho. Apa? Drone. Drone? Heeh. Drone ke apa? Singgo kan lu. Koyo ngerti-ngerti aja drone-an. Aku jan ngerti. Mak, Bu, iki lho, anak lanang mulai kono. Tenang lho. Pak, Pak, matur nuwun ya. Nggih. Tah loro. Wis nebu. Lah, kowe lho, wis dua HP sing lalu tron. Mbok ben kecok-kecok dan tron anak kok kamu juga HP cuci. Rumahmu ayahe mau ngurusi kowe to, Bu? Ah, cetas iki dewe nang harus wajib kuwi. Yo ora, berarti sesuk aku tuku sego kowe mangan dron. Yo ora. Kowe tadi lho dong-dongo tuku drone barang. Alah bangan kowe ndelok iki arep apa? Jare robokmu. Bu, tetren. HP-ku rong 4G. Heh. Ngapa ta bunga-bunga? Kalau HP-ne Bu nang kamar. Eh, Yud. Ngapa kayak mau bocah bunga-bunga? Asluwah.